iya. Menungso ora tatanan matane kaya ngendi? Ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit. Mutar. Gong dalem. Wong nek tumindake salah ki ngono kuwi. Sabar. Sabar. Wah, malah getak. Kowe ngerti ora? Iki sapa iki? Getak-getak barang iki. Iki Ndara Werkudara, bendaramu. Ndara Antasena iki anake Ardijur, Ardiluluh kuwi anake Ndara Werkudara. Sakarepe sabar-sabar ora. Sadar ora kowe? Semanggalan. Sah. Bales aku ya. Nganti lho sah ora. Oh. Terus kowe rabi rampung. Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi. Karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir ya wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anak kuliyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ora ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan, sing perlu tok teliti iki malah Kakang karo kanca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Iki malah Kakang karo kanca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki ora usah dadak do ditakoni. Mlaku bareng wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ora iso ndodok, ora iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Itu perlu dipertanyakan. Mungel langgam sesi deman udus kok gendara arimbi ya Tru mbuh ora melu-melu ora. Oh Bagong kuwi kaya ngono kok mangkat no mangkat piye Lesmana dikalahke ayo menyang nek Lesmana e jane aku ani lho terus nah aku sing mangkat pripun Ndara ora kula sing mangkat Lesmana tak ajar. Kula sing rapi karo jeneng awak. Wah, Bagong mesti ngalut yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delo mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Nggih, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng mriko nek ora tekan wektune. Mangkat yo Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu, yo sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana, mulih rene tak gecek ndasmu. Yo.
langening kalanggawan gelar pandhan muncar tinon kekunang surang sotetan padang Nun sewu Koko Prabu Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandura. Ya Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna. Tak tampa gawe gedhe ati ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Werkudara slamet. Kresna kakangku iya. Aku ngaturake basaku katura. Dimas katampa gawe bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman. Iya iya. Kula semono ndak tampa pangestuning pamanmu Tampanana. Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur. Iya iya semono ndak tampa pangestuku Tampanana ya nggih. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman aku ngaturke bekti katur Antasena cah bagus ndak tampa. Siwandarawati aku ngaturke bektiku katur. Iya iya, Antasena ndak tampa, Pakde Mandura bektiku ya Pakde. Ya, Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu Mandura Tampanana, ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu. Sumengga pengawak Bujang Damar Sasi rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng kula cemadung dawuh. Kados pundi lan wonten wigatos menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing kasatyan Madukara. Janaka wonten timbalan. Wale-wale apa Yai? Praptanipun Kakang iki kula saka karsanipun Kakang pribadi, nanging minangka dadi badal wangling Yayi Prabu Duryudana. Uruhanira Dimas. Yen to Kakang ing Mandura sowan nglarapake kelawan Majaku Lesmana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kaliyan Atmajamu si Janakawati. Mongko nyatane kabar ingkang ndak tampa dina samengko Janakawati nalika semana wis mbok pacengake kelawan Atmajaning Si Werkudara, nanging durung karuan sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula gandeng antaraning sira Yayi Madukara kelawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadhang sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula pun Kakang wani ngaturake Lesmana Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku Si Lesmana supaya samengko nggonmu wis kencan semayan kelawan Si Werkudara dibatalake, digagalake. Malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodimati, nanging saka ing negara Ngastina. Lesmana Mandra Kumara Janaka. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Loro kincanging risang mawe gandrung. Wah, Janaka. Kulunten paring adhawuh Kakang Mas. Praptaku ning kasatyan Madukara nglarapake karo anakmu Si Antasena ingkang sayekti wis sagu bakal dadi calon manten lanang. Dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi. Mula aja nganti mbok owahi. Mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodimati. Iki anakku Antasena ing bakal tak dhawuhake karo anakmu Si Janakawati. Kose Werkudara hawa. Nadyan Si Adi wis nganti manten lanang, nanging Si Adi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara. Wile dhisik Baladewa tinimbang Werkudara. Mula nadyan anan Atmajamu wis dipasangake karo anake Si Janaka. Nanging praptane Lesmana luwih dhisik, mula Janaka kudu metung perkara iki. Aja mung sakepenake dhewe. Nyisihke karo calon manten Ngastina, nanging kowe ngukup calon manten Jodimati. Tegese kuwi ora adil, tegese kuwi ora adil Janaka.
nganggo rapuh sataneng kukila ringkan ikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabyantung Somaduka paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya tak tampa samba lho iki kaya samba nun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama tampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun lalakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula taruning marang Garuda pun Yayi Samba piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe munjatur Somaduka Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumunten sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Janakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat Samba wonten paring adhawuh lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anakku Stijo Bumanara Kasura Samba gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayu tuna dirangsang bakal luput titanana Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadyan sampun mekaten pangandhenipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama ya wis sakarmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teka kaya ngene lelakon ingkang dumadi ana ing kasatyan Madukara Janaka aku teka luwih dhisik aku kencan luwih dhisik nyuwun sewu paman menawi iki Paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba inggih putra pun Samba Wisnubrata samangke supados kadhawuhaken kalipun Janakawati Arjuna kowe aja ngawuh gawan ora aku sing teka dhisik kudu mbok dhisikake wah aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dhawuhake Lesmana Mandra Kumara wah mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik Kakang Mas gandeng Paduka ingkang sampun kencan semayan kaliyan ingkang rayi malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara ewuhaya ing pangraos kula mboten saged ngrampungi perkawis menika malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas lho lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ya aku trima ning Werkudara ya kudu adil ngrampungi perkara iki aja mban sindhe mban siladan wah
Wah, Werkudara kuwi nggone wong wutuh opanane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh-kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana Samba Antasena. Sapa sing unggul ngukup para Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Kudu adil Arjuna kula maring adhawuh. Ngendikaning kadangmu Jodipati ki mau pancen wis bener lan wis pener. Siripun kados pundi paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho coba to. Samba kuwi ya satriya. Lesmana ya satriya. Antasena kuwi ya satriya. Malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba. Lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara boyong putri. Nek ming enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Usah menyat saka papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Stija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe sing bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni Gunemane Baladewa. Kelap-lapaton lirking saking risang mawe gandrung Lesmana kowe ngalau kowe putra Nalendra Ngastina tak kira kowe nggayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan Samba kadangmu tuwa ing marang Garuda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati. Mula tak jaluk kanthi banget. Adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur mbok sapa kowe. Rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Wah. Nyaron klontal-klandil ngono kok.
Sing meneng. Alon-alon bae ya, Truk. Mbah, alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak toi pecahing caca muncrating ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Oh, piye, Truk? Apik. Kaya karton ketemper yudaning Siadi. Waduh. Kula menika slaminipun gesang menika dereng nate. Kula menika nglampahi peperangan dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kalanipun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Kula yen Siadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuhke meneh yen pancen Siadi kepengin dhaup karo sawijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani so Bali. Ayo, wis lunga siji mantane ayo. Lunga kalah karo Lesmana glilipe ming gari siji kowe manggato
Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lair yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anak kuliyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan, sing perlu tok teliti malah Kakang Garukaca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya amba-amba. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku bareng wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono. Mungelat langgam sesi deman. Udus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Tru? Mbah, aku ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, Mangkat. mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek milih semono ae jane aku ani lho, Tru. Ah terus Nah, aku sing mangkat pripun, Ndara? ora. Kula sing mangkat, kula semono tak ajar. Kula sing rabi karo jeneng wani. Wah, Bagong mesti ngalut yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora? Ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Enggak, niki sing perjalanan sedina, mengke sore isih Bagong ten rika ngono ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu. Yo, sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Ha wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Lah ya ora dong iso muni COD ngono lho. Kula niku ora dong. Wah, selamat. Waduh. Arep rabi. Iya, Gong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Wis mulai aja. Mengalir. Lho ditotke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Tru. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandani. Walah, dadak ngene. Jen,
utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes. Langsung dijegal. Lho. Iki ngopo to iki, Cang? Aku kesuweni males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis aku kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Nah. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja truk iki nggo ndadawake wektu ya. Guys ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe Bapak. Telu ukara kuwi ya kok. Heeh, nek ana guyu berarti wis siap rabi. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe Bapak. Ngopo ya, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro. Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono. Wonten dawuh. Bagone ndi? Diar. Wih, Gong, kuwi pitik sapa nggo ngopi adoh banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngepit adoh banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Neng kemawon mengko rak bali niki ajeng nang pitung-pitung wong dudu pitik, mengko rak goleki sing duwe rak mesti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena piye, Pak? Piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah. Seneng. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka kula wonten maring adhawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut dumugi kaken inden-inden saha kebak ing kabagyan Kakang Mas. Wah, iya. Panos maning jajaran sementara kaune blesanan menungso rata-ratanan anggepmu iya kene aku menungso rata-ratanan matane kaya ngendi ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit Mutar Gong dalem wong nek tumindake salah ki ngono kuwi. Kowe aja-aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono wae. Terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok nggo ngepit. Kok iso nabrak?
Aku ki ngematke kowe noleh memburi ta, Tru? Ora ngerti nek Ndara Weradiwali ning ngarepku grubyak. Menungso aku ora tuh tabak kok, Pit. Ya ngapunten mboten ngerti. Mboten sengaja. Ora sengaja. Bane mlebu tengah-tengah sikil. Mak cekluk kena lampu. Edian. Nganti mules aku le ngambek. Mbok sesuk meneh ora aneh-aneh. Lha niku ngapunten. Nanti kok Ngijoli sing depit. Rodane dekok e. rodo kok dekok. Anu apa pelek? Ayo rusak ora karo-karoan iki. Wis menika arep ameng lucuke kok tombok. Ayo saking dene kowe iki ora. Janaka wonten dawuh. Antasena dadi bojone Janakawati. Inggih Koko Prabu. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu mangestanana dhateng Kang Putrawun Janakawati lan Antasena. Samangke perkawis Lesmana Mandra Kumara kula kinten. Mbok menawi sadèrèng titi mangsanipun pikantuk judu kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Ning lilananipun Kakang manunggal ning kasatyan Madukara. Maringi pangestu karo anakku si Antasena dene si Janakawati. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko. Kanan wis padhang, atiku ya wis lega. Semono uga mbok menawa rasamu ya wis lega. Inggih. Antasena wis gelem rabi, Antasena wis gelem jauh. Wah, rasane wis cemeplong atine. Ora Kudara. Semar, kula ndongakno karo anakku sakloron. Mugi-mugi tansah atut runtut kebak ing kaberkaning Gusti Maha Nasa.